Kambang suling kumandang suarane. Yo, bintang tamu saka Nganjuk. Yo, coba nang. Tak disene. Gawane Pak Joko Boyo nduk iki ya. Joko Boyo Ketangi. Menjadi sinden ikon sinden kondang saka tlatah Nganjuk. Amin amin amin. Saiki kuliah apa SMA? Kuliah. Teng pundi, Mbak? Teng isi. Oh, teng Solo. Isi Solo. Lah ora tau apa. Dah ora tau petuk aku to sampean. Lah kowe ning Solo. Lah aku ning isi ngarepe kono kuliah. Maaf, kuliah. Bakul angkringan ngono. Wah, rupamu ya sundukan lho. Otakmu ya areng. Terus sebelah saka Soko Madiun, Mbak Dina. Nah, iki Brem. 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 Nah. Iki Madiun, Brem, Nganjuk kuwi tempe. Angin. Blora to, Pak? Blora sebelah iki. Blora kuwi lontong. Lontong tuyuan kono. Iki Cilacap ya. Aku nduk Cilacap ya. Iya, Cilacap. Cilacap kasmu apa, Nduk? Tempe Mendoan ambek. Tempe Mendoan. Sing iki ngendi iki? Madiun padha Breme. Brem. Kuwi Nganjuk kuwi angin. Purwodadi. Purwodadi iki nyambik. Rica-rica nyambik. Suwike. Iwak kodhok kuwi lho, Purwodadi iwak kodhok. Suwike, layakna modele kaya kodhok bangkak. Enggak apa-apa, aku tuh enggak apa-apa, enggak cantik di mata cowok-cowok. Di mata lelaki orang ayu ora apa-apa. Enggak digodain cowok-cowok enggak apa-apa. Iya, ikhlas ya. Yang penting aku cantik di mata setan. Buktinya aku selalu digodain setan. Oh, awake dhewe dikira demit. Oh, alah iblis. Apik alus lho bocah kuwi. Ngono. Coba ya. Yo, lagune Ninggal Katresnan yuk diados. Thank you.
di TikTok, selamat bergoyang. Sugeng midhangetaken.